Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nduk anakku Limbo ana dawuh mapa yung? Unjuk syukur ngersane Gusti kang nyipta jagat dene wis paring pirang kanikmatan, wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman saengga awake dhewe bisa tetunggalan mapan ana ing Ngelo RT 5 RW 3 ana ing Jabal Sari, Sumber Gempol, Kabupatene Tulungagung. Alhamdulillah. Rumangsa bombong kaweran bungah kangenku tanpa upama kelawan para warga Gung ing Ngelo. Jabal Sari, Kecamatan Sumber Gempol utamane kangenku kelawan panjenenganing Bapak Haji Nur Said lan Ibu Hajah Bibit Haryanti. Iya, aku dadi kelingan kok, Nduk. Piye? Aku sowan rene kuwi mbiyen taun 2010 yen ora kleru. 2010. Iya. Ngono. 2010 aku sowan rene isih bocah. Iya. Aku sih urung duwe anak nganti saiki iso gawe anak, nggih. Nyatane panjenenganing Pak Haji Nur Said ora lali karo aku sak kanca. Nyambung talining silaturahim kanthi sarana ya kuwi ngunduh mantu. Nduk dawuh. Iki pancen wis dijangka sawetara panjenenganing Bapak Nur Said lumantar kadangku Mas Wahyu. Nggih. Ya ngene jembare Sarawung ya ta. Apa meneh saiki apa lagi marak saya maju ning kahanan ki sosial media ki ya membantu. Nggih. Mula gandeng iki wis ketemu karo Mas Wahyu terus panjenengane Mas Wahyu dadi sarana Pak Nur Said rawuh ana dalem apa gubuke awake dhewe. Nggih. Aku karo kowe iso sowan ana dalem kene. Dawuh saka Pak Nur Said kudu nganti pesinden sing pawakane kaya Brahman, nggih. Ora ana liya mung kejaba Mbak Lucy. Lah, wis dadi pekarmane Pak Nur Said karo ibu tenan kok. Mbak Lucy iki ya ngono, Mbak Lucy iki mbiyen mangkate saka penyanyi orkes Melayu lho. Saka penyanyi dangdut saiki iso dadi pesinden hebate kaya ngono merga saka tekun oleh sinau, nggih. Tur dasare iki kawimbuh bintang tamu, nggih. Tak aturi munggah dhisik Mas Bagong karo Mas Petruk karben ngancani awake dhewe. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Petruk. Waalaikumsalam. Selamat malam Mas Bayu. Selamat malam Mas Bagong. Selamat malam Mbak Cangi. Ketemu wonten ing Ngelo, nggih ta? Jabal Sari, Sumber Gempol, Kabupatene Tulungagung. Wah, pripun? Nyan mirsani bengi iki kahanane piye Mas Petruk? Kaya moh mulih. Lah kok moh mulih sebabe napa? Lah pripun nonton kahanan nggih nyenengke kaya ngoten arep maem apa mawon enten lho. Nggih. Wong nang omah ya ora enek sing dipangan. Lah temen iki sarwa komplit. Sarwa komplit napa men disediani lho kalih Pak Haji Nur Said. Nggih. Cobi tok Bagong niku lho. Piye? Mau wis bingung golek plastik lho Mas. Gua apa plastik iki? Dienggo ngadahi panganan. Wah, mbok yo aja berkat to, Gong. Mboten. Mboten piye wis bingung golek plastik no kok. Ngawur wae. Lah ngopo? Tak ngadahi iwak lho. Wah iya, iki Bagong rumangsa entuk dalan. Wong senengane mancing delalah iki Sing kagungan kersa pembudidayaan gurame lan patin. Nah. Ah piye? Tur wayangane dhuwur kolam lho iki. Iki nyambut gawe padha karo hiburan to lan iki. Hiburan. Kalaro pancing ngono cah ngulek kepangan. Lah iya. Iki mula nderek memuji ya. Kagem penganten sakloron anggenipun jejodohan mugi tansah pikantuk gesang ingkang ayom-ayem tentrem, murah rejeki, panjang umur, slamet donya, slamet akhirate. Amin. Spesial doa kagem penganten sakloron, barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum ma fi khair. Gandeng iki ujube ngunduh mantu. Ayo. Nggih. Tak ngaturke lelagon sing jumbuh karo situasi utawa kahanan. Nggih. Nggih ta? Aku nyuwun tulung karo Mbak Lucy, gen tak aturi pinarak ana kiwa kotak kene. Mas kula nyuwun dandang kula situasi. Oh, sendika Sing dawuh. bawa panjenengan mengko langgame setya tuhu Mbak Lucy. Oh, nggih. Iya Mas Petruk. Nggih. Ayo, monggo. Pamintaku nimasida asih atut runtut tansah reruntungan Kang Mas
panjenengan pirsani menika kok wonten rembulan kalih Iya, bintang Diajeng. sanget Kang Mas. Oh, lah lamur udan kok enek bulan. Lho, wong seneng ki ngene iki. Alah ya lamur ki ora neng apa kok endi bulane. Genah tower kok. Serik iki, serik. Meri padune meri. Iya. Ing sarina sawah ngene Diajeng. Semanten panjenenganipun marai kapang sanget lho. Coba tak pangku kene Kados Alah, ya golek kesempatan. Matur sembah nuwun. Ti Sarti bojomu pangkonan ti. Kalau di atas panggung itu milik umum. Kalau di atas panggung itu milik umum. Ya toh, Sarti sapa Sarti? Bojone niku Sarti. Datan ginggan sak rambut lamun ado caketing ati yen cedhak tansah mulat Saut Mbak Lucy. Ayo. Sida asik suaramu pancen arum tenan semanten ugi panjenengan. pancen aku karo sliramu ki wis ditakdirke karo Gusti jejoduan sesarengan Leres Kang Mas. Ora ngelingi Dik neng ndi Dik. Aku masuk angin para nono neng rumah sakit. Oh. Sapa? Sapa? Ayo. Nggih wong enten mriki. Ya Pak Lucy. Pinda mimpi Lambene amin tuna monggo Kang Mas. ayo bareng nimas hanetepi wajib Sido. Sing ngakoni sapa? Karepku dhewe ndak dikira ora iso bawa. Kok kaya dagelan kelicutan muni. Jatahe dhewe Jatahe dhewe iku rasa nyaut-nyaut. Gelok, gelok. pengen Ora ngopo. Pengen ndang nyanyi kok. lek nah pengen nyanyi dhewe Angger Dik dodoku sesek modaro. Ya Pak Lucy, ayo. Sida. Sida asih Duet sing elok, suarane Mas Petro hebat, suarane Mbak Lucy elok. Niki anu enten anu saweran tak tambahi nyeket-nyeket. matur sembah nuwun. Dalang kok loman kaya ngene to, Mas. derek Mas Bayu ki yang Mbah Nun, Pak Haji Nur Said. Kowe iki ngopo? Dereng entuk dunduman, Pak. Ah, ayo diaturi. Aku kang setia satu
seksene rikang lane ngangkat Mbak Lucy, ayo. Mugi lestari. Iya. Maka mugi entuk berkahe bablas ke tembakan monggo iya barang ngerangin cok ya geder gambang sitar bentelu lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang terima kasih matur nuwun sawise setya tuhu sumpahe manten putri manten kakung nggih ta nek wis sumpah ning dalem ki isine mung tansah kangen wae karo pasangane ayo Mbak Eka prihatine sih anu jumeneng kene monggo terus yo ae Mas Petro, Mas Bagong, Mbak Lucy. Nggih. Kula ki nek mayang ning daerah Tulungagung, Kediri, sak anu Nganjuk, sak kiwa tengene mesti disusul karo sedulurku Mas Nanang. Walah nggih. Niku wah pendemen wayang. Wah, tenang kok. Anak ajaib juga. Nggih, sore mau wis mijeti aku wah janis. Nek awak dadi enteng kae. Iya. Mas Nanang tak duweke karo Eka. Gong pethuken Mas Nanang, Gong. Monggo. Gegarane wong akrami 100 nggo Mas Nanang. Iki Mas kene. Rene kuwi. salah malah malikmu. Oh ya Allah. Lah iya ta. Nggih, sembah nuwun Mas. Kok nae ra roh paling engko tak gawake piye? Ora apa-apa nek sekiramu ora apa-apa. Kak, Napa? mlakuke kleru lho iso nyawang ayu iki lho. Kowe mau mijeti aku karo ngene. Mas Bayu, piye? Kula ndaftarke tumut jenengan nggih. Ya arep dadi apa? Kula pengen dadi sopir jenengan. Wah, Nggih saestu nika. aku jek pengen delok jagat aku. Ayo. Kena dadi sopir ya ya. Ora ndi gonceng sepeda motor. Ayo. Tutu pondho tutu rupa
luput pisan kena pisan yen gampang loe gampang yen angela ngelka langkung tan kena ati numbas arto yo diaturke Lintang Asmara Lintang Asmara nggih yo kanca-kanca abdi Solo yo Mbak Eka uget-uget nggih ugi katur Mas Muksin Bagus saking Rejo Tangan hei jogetmu piye nang gandeng ning kolam iwak jogete karo lumba-lumba siap pantoro ratri mung eling manis sing ati setiaku iso anduweni maraksa yang sulasti rasa kangenan liputi ora bakal mlejani wong ayu Janji Saboyo, Mukti Saboyo mati. wong ayu tresna kinarya tangga susah grun batinku Wong bagus antep rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu. senajan aku banyu segara rasaku ora bakal sirna Senajan nyawa saksa karaga wis tresna Abdi Solo Boyong karo Mbak Lucy ya nggih Tangan, tangan. Ayo baru sih. Ayo Mas Gun, ayo nak, ayo nak, ayo nak. siap pantoro ratri wong eling manis sing ati setiaku iso anduweni parang samya sulasti Lara kangen liputi lintang bandani saksi upayane dakar balinjani janji sebenyo mati
nuwun Mbak Lucy. Kok ketemu ning gara-gara nggih. Nggih, nggih. Mas Bagong Mas Petruk ketemu ning gara-gara.